Jumadi. Calon-calon. Iki mau centak gawe dhuwur. Centak gawe dhuwur ning aku ora kuat. Aku yo wis mikir ngono. Ayo. Yo Res yo. Paris, dalem lho. Lambemu. Yo. Dalon-dalon Pak Jumadi. Dipikir sing enom. Sing tuwa Heeh. Golekno dalan Gus. Golekno dalan Padang. Ya. Burat wangi ler Banjaran Sari berat wangi ler Banjaran Sari lewan kembang tawa
Sari Lintang kembangke awan dedenge wulan kekawan gerlam gerlip kaya sodya buka ronto asmara dasar arun dawa wangi tutut rasa ler pacaran sari Ngono ki wis kanggo le. Hati-hati. Rasa minder. Dalon-dalon, Cok. Dalon-dalon. Ya. Aman, aman. Aman pokoknya aman kowe wis apik le. Oke, sesuk sreg pindah le latihan ya le ya. Ya. Aman. Paris, dalem le. Iki terus kepiye, Riz? iki eneng lagu kreasi meneh lho We, kreasi. Garapan aku ro Jumadi meneng no. Dongake. niki wau waroke kiai napa le Kiai Suro mangkati. Suro ki tegese wani, mangkati ki cukup. Nek bayarane cukup, ya diangkati. Alon-alon dilaras ben kepenak to ora perlu grusa grusu Sing penting ora suwuk kersane ngalah. Ayo ngono to. Iya, weh
nyanyine gur montak manduk ora gelem nyuwara kakekane Sluku Batoke elo si Rama menyang Solo leh olehe payung muta jentit lolo wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek Dalon kose Mbak Ismi ditata iki sluku-sluku ora sluk-sluk ya ayo bacutke jebule Cina mati iki nek medeni ya Pak Jum ya. Angge medeni bocah nek urip golek duit wah jajalanat ade urip ra iso golek duit ya Pak Jum. Wah ini sare berguang gak angge. Wah. Iki terus kepiye, Cok? Ben dipikir sing enom. Ben dipikir sing enom-enom. Ayo bacutke.
Dene rime bodol cah. Nyeplos kile. Asile. Nek kowe ra kleru ora ana sing digrenengi. Jan-jane Luar biasa. Salah sapa Mas Irul jumeneng sip kok nganti sliramu makatake tresno ora nyono diku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelasa yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rindu jetu jroning atiku zaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa sikap Mas Iru semono sliramu ate prasetyo susah dilakoni kanthi lilo mula aku ora ngira yen sliramu citra bakal krama milih karo priya liya Aku tak sekelus-elus mbok menawa kecetit ya. Ayu tenan, ayu tenan. Ya. Raja arane Ngalengko wis dadi awu Simono krawal kali. Obong gede jroning praja main ke cah
dokoke. Iya wae ning kok dokoke nggon Wirayuda. Aku mudeng kok Agus ki jan mbuh kok wonge wis jan. Bacute apa sing ngendang? Terus kepiye? Dilo mandeng ngene iki rak ya kepenak to Pak Jum. Ya ora pati mangap. Ora timangap-mangap. Garap wong tuwa ki ora sak senenge dhewe. Nggih, sing sisih begogok, sing sisih ngadeg. Nek begogok kabeh ora kepenak. Lakimu buktine kanca-kanca begogok kabeh, aku mau ngadeg dhewe karo Irul. Longop kok. Wah. Suwuke medeni Pak Jumadi. Oh iki rada kersane ngalah sithik. Kaya diripet lamuran kok. Iya, jan. Pokoke sing bloloki ngisor kuwi lho Pak Sri Mburi kuwi lho. Wah, ya. Bloloki. Bloloki cah. Wah, ya. Mari ngelak. Yo, ayo. Weh. Pengendange yo ngelak Pak Sri jebule. Pamitan aku ngombe sik. Ngombe sik ngono ora apa-apa. Ngombe oleh ora apa-apa le. Ngombe oleh. Milih sing campuran apa sing milih sing watah? Apa susu? Ya. Susu yo ning loro yo. Jaman wis akhir, jaman wis akhir, bumine goyang.
Dalan-dalan Oh, dibacutke lagu wajib. lagu wajib. Panaku sumo. Iya. Ayo. Kidul kae apa Manuk Baladewa. pakanane apa Undi Jawa. ayo para kanca Taat ing agama. ben turi ayo nemu mulya kidul kae apa Manuk Baladewa. pakanane apa Undi Jawa. ayo para kanca Taat ing agama. ben turi ayo nemu mulya kidul kae apa Manuk Baladewa. pakanane apa Undi Jawa. ayo para kanca Taat ing agama. ben turi ayo nemu Penyanyi, penabuh, pemusik iki ora mung sak butuhe lagu. Pepeling tumrape kowe-kowe kabeh tiruwa karo aku, taat mring agama supaya uripmu besok kowe mulya. Ya, ayem tentrem ki ya nek pacare teko. Walah ngono to. Ayo bacutno Riz, bacutno aja suwe-suwe Riz. Pacare teko. Mbah Kemo kuwi Mbah Kemo. Ya ya ya. eling sira manungsa elingono lek padha salat ngaji sadurunge katekanan molo ekan juru pati Warokane wis dadi